Sirahmu golek kowe menang perang karo Dursasana ana daratan ki lumrah yen pancen ngaku wong perwira ayo gelut karo aku ning jero banyu sajroning kali yen ngaku wong perwira iki mburiku iki kali ceng-ceng guling ayo lelumban ning madyaning kali Kembarono kaprawiranku yang ngaku wong digdaya ngaku satriya pepethingan aku njegur kali kowe melu njegur le Semare poten prayitno semuri rek kota ale mbegek uget sabulita memae ndara warku dara ndika badhe menapa Gusti Yai Semar kowe ngaliya kowe sumingkira aku ditantang karo Kakang Dursasana dijak gelut ning kali ceng-ceng guling kowe mingkira aku tak nyemplung kali yen sampeyan jegur teng kali ceng-ceng guling bakal apes juritmu dasare apa kok ngono kemutan menapa mboten nalika semanten Pandhawa kaliyan Kurawa menika lak gawe kali dhewe-dhewe Pandhawa gawe kali naminipun Kali Serayu Kali Serayu timuku sarana laku linambaran suci ning ati satemah
banyune Kali Serayu nglepi wonten ing pategalan lan ugi pasabinan murakapi ndayani dumateng wong cilik satemah murah sandang kaliyan pangan. Kosok wangsulipun Kurawa gawe kali niki sing jenenge Kali Cingcing Guling. Niki mboten tinuku sarana laku ning dituku kanthi mungkaring karep lan ugi nuwuhaken pangorbanane wong sing tanpa dosa. Pramila saking menika lan sampun dipun weca kaliyan ingkang Eyang Saptawarga Sang Resi Wyasa kok nganti sampeyan nyemplung wonten ing Kali Cingcing Guling mongko niki kali kanistan sampeyan mangke badhe apes juretipun. Mula yen pancen Dursasana kae wong perwira kon mentas dinteni kemawon ning yen dijak gelut teng banyu sampeyan aja gelem. Sampeyan lak urung tau kok perang teng banyu. Wah, durung langgih niku ora gampang, angel mucat-mucut terus. Mangenteni teng daratan kemawon yen gelem ra gelem men kungkum mati medhok Dursasana niku. Werkudara Werkudiri kowe wong jirih getih wedi mati kowe le ya kene ora gelem tak jak gelut ana Kali Cingcing Guling tegese kowe dudu satriya perwira ayo lelumban ning banyu karo kakangmu le. Kowe ngaku kalah karo aku. Kowe mundur saka payudan. Yen pancen rawani peperangan, kowe nganggo gelungan malang. Kowe bengesana sing menger-menger. Kowe dudu wong lanang kowe le. Kowe wong pepinjungan kowe le.
paman pandu tengeng ngang ngeng ngang ngeng Werkudara anake wong tengeng ngeng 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 Dursasana anake rasa ngelokne genti yang sampeyan ngelokke wong tuwa itu keserek bedane kali Dursasana anake wong tengeng ngeng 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 larane atiku Truk sampeyan diem saja mangke sing maleske kula anake wong tengeng ngeng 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 Dursasana anake wong picek anake wong tengeng ngeng ngeng anake wong picek tengeng picek tengeng picek tengeng picek picek tengeng mriko diulak malih kaya bagus Kang nyong kerja yuk ayo toh anake wong tengeng Werkudara kuwi pancen kebara nyada anake wong picek Werkudara swaramu nek ngono aku yen perang swaraku yo ngene iki ayo nyemplungo sik tak udo dhisik yen aku wong prawira nyemplungo ayo tandingono aku nyemplung ya nyemplung apa wetengku iso slemet-slemet sotone enak iku mangsaku sambele kaya bledek men mumpung enek kali kromos-kromos iki. Ning atase kali apike kaya ngene kok iso enek waderbang sisik lombok. Ayo le, ayo le, ayo le. Hop. Lakuane sapa iki? Sing dipangan ya apa kanthi semono gedene? Bareng tak sampluk anggere iku ambyar dadi akeh. Setan alas. Makanan bergizi rasakan Walid. Wong tuwa ora urus kowe. Walid nak Dewi boleh. Enggak boleh lah. Susit Walid rayu. Yudhaya perang kanggo srana ngunduh karma lan dharma. Ing
banget sejarah dumadine Kali Cengceng Guling. Nalika semana wonten salah satunggaling tukang prau utawi tukang satang ingkang nami Ki Sarka ingkang nyabrangaken para kawula wonten ing Kali Cengceng Guling babar pisan boten ngregani mung sak pawehe sing maringi sing numpak praune Ki Sarka. Nanging wengisih Sang Dursasana Ki Sarka kinarya tumbal sarirane den sebit-sebit dipoteng-poteng bangkene cinemplungake ana madyaning Kali Cengceng Guling. Ingkang mangkono karma kang makarti sukmane Ki Sarka ingkang dereng sampurna. Budidaya meh sirnane nenggih Sang Dursasana. Guru Werkudara anake wong dengeng ngeng wong dengeng Adikku Werkudara eling Werkudara iki dulurmu tuwa.
Sena. Aku njaluk ngapura. Aku wakile Dursasana njaluk ngapura. Perkutara aku tobat aku njaluk urip Perkutara. Aku ana urip. Aku janji yen kowe gelem nguripi aku, kowe engko tak jak dolan ning Sunan Kuning. Aku njaluk urip Perkutara. Kadangipun Kakang Yayi Aryasena. Lakon iki sakutuhe wis dadi wewenange Siadi. Dursasana kok pateni apa nduk wenehi pangapura mung Siadi ingkang menang nemtokake. Nanging nadyan mangkono mestine Dimas Werkudara isih kelingan. Bratayuda iki dadi telung perkara. Ingkang sepisan ya kuwi luware nadar utawa kaul, angka 2 lunasing tang. Dene ingkang angka 3 ya kuwi ilange angkara murka. Eling-eling Yayi nalika Pandhawa Kurawa padha sesukan dadu biyen Pandhawa kalah. Banjur Dursasana murang tata nyeret karo Mbakyumu Drupadi, rikmane Mbakyumu dijambak diseret ana tekahing pasamuan. Nalika semono Dursasana ngremehake marang derajate putri. Mbakyumu Drupadi disikara, digawe wirang, diudari kabeh sandangane satemah disorak dening para Kurawa. Ya mergo nandhang wirang banjur Mbakyumu Drupadi sumpah ora bakal siram jamas lan gelung rikma sadurunge kramas nganggo gethihe Dursasana. Yayi Bratasena. Kakangmu Dursasana iki wis tanpa daya. Dheweke wis tobat lan njaluk ngapura. Apik-apike manungsa kuwi yen gelem ngapura marang dosane wong liya. Apik-apike wong yen gelem ngapura marang dosane liyan apa meneh kuwi dulurmu dhewe kuwi kandhangmu sepuh. Werkudara. Nadyan wong ngapura dosane liyan kuwi apik nanging kudu weruh marang empan papan. Yen Siadi jiwa Brahmana pancen kudu sugih pangapura nanging Siadi dina iki netepi jiwa satriya. Ingkang kudu njejegake adil lan bener jumbuh lawan pranatan lan hukum praja ingkang gumathok. Satriya sing becik kuwi jiwane kudu dilambari jiwa Brahmana. Ya kuwi sabar lan sugih pangapura Werkudara. Aryasena. Yen kabeh keluputan banjur di ngapura, hukum iki bakal ora jejeg. Buktine dina iki akeh para pejabat sengkana praja sing murka srakah wani nyolong bondo negara. Nadyan bareng konangan ya dihukum nanging tetep ora ana sing kapok merga paukumane kurang abot. Jajal upamane ana pejabat sing wani gaglak bandane rakyat banjur dihukum mati wonge digawe kere. Mesti ora ana wong sing wani nyolong bondo negara tegese kamurkan mesti wae suda. Tanpa beda lawan lakon iki. Yen Werkudara menehi pangapura marang Dursasana mesti angkara murka bakal saya nderbolo lan ngombro-ombro. Merga hukume ora jejeg. Sing kajibah nindakake hukum atine ora tetek. Kang ngrungu wong cilik sing dadi korban. Ya. Ndak kira ya wong kuwi ucape wong Kakang. Ora ariken nalarmu glejan pikirmu.
mangsa barang anggenmu mutusake perkara iki sakukuwe mung Werkudara kang wenang nentokake. Sang Bima wis datang nangkrut tinggal nggenya ngantepi marang jiwa satriya. Mripat mencorong nganti kaya singa barong. Ngurut makantar-kantar mangar-mangar praupane. Hanggeren gawe giris bekos nganti kaya taksaka lembrupas. Daya pangaribawa gedhe mijil saking angga. Mundur sang Duryudana. Werkudara Pak Delingon Werkudara Edina aku tobat le. Werkudara apa kowe? Iki kok kapake? Le, tanganku. Werkudara. Mati aku.
oneh. Lho, sikilku. Aku iki kaya ngene njaluk ngapura. Ya. kang wang-wang Lebono bang sumirat Adikku wong Jatmiko Bratasena Mbak Yumudru padi melu mangayu bagya Laku Candala Budi Nista Sidur Sasana Ritalungguhan iki wis bisa ndok sirnakake kok poteng-poteng anggane kok sebar keblak papat nanging apa kowe ra kelingan lamun tondak Mudropati iki sumpah ora bakal siram jamas lan ngelung rikma lamun durung kramas kanggo gedhe Dursasana Palungguhan iki mongko gedhe Dursasana wis lamdah-lamdah oneng lemah nyawiji karo bumi. Tegese apa lakon cabal anggenku ngluwari nadar Bratasena.
nganti kaya wong setanen aku ra eling karo apa-apa. Nanging aku sing tetep bakal mujuti ngrampungi nadarmu. Nadyanto